delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Tuh golek jodoh mau niki umpama lho ya. Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Mas sinden-sinden, kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Ya, arang-arang lho awake dhewe pentas ana pagu. Heeh, arang-arang lho. Nek dhisik kuwi pagu kene iki jajane bapake awake dhewe Ki Haji Sukron Suwanda. Oh, ngono ah. Oh iya, nek ora ana dawuh saka Pak Sarmuji Cahadi saka Provinsi Jawa Timur, awake dhewe tak kira rong sowan ana laladan pagu. Heeh, biasane ana pelaman. Ya ana papar, ya ana ing Kayen Kidul, Kayen Lor. Lah ya iki sowan pagu. Oh ngono ah. Nerang nung gak dong, yuk. Anyar neh. Wah. Dagelan kok jer pegatan ae. Wah. Kanca-kanca KPK, komunitas penggemar Kangko, Mas Gawer. Ora usah nesu, nyapa to nesu. Suwe ora tau ketemu, gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa ta? Lah niki pengendange jenengan niki ta, Mas? Kuwi jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. Kendanganmu sapik gugu kok sombong ora gelani.
Sampean iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwi ra tau ketemu pisan kok nggarap kancane. Apa ra isin dipisane Pak Sarmuji? Pak Hadi Setiawan. Rama Bargowo. Rama Widodo. Widodo kok Bargowo. Iki Rama Widodo sing gagah kaya Rama Bargowo. Mas Farel. Arep mirang-mirang. Apa mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Aku sebagai adik grup anyar. Apa mirang-mirangke bosku sampean? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, ora usah mlilik-mlilik. Tak cepoti matamu. Bagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi, Be. Saiki biyen Tinggine munggah ben, gematene ra kaya biyen. tenonge dilumahke, Mas. Ngomongnya dikenahne Mas. Mas gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah weanan. Ya ta, rumangsane kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter ngendang. Alah, Mas. Ayo, alah, Mas. Kaya pinter, bagus rupamu. Bagus rupamu. Pari keset dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso dadapan barang lho. Lah golek potongane ra gablek dhuwit kok. Ning dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis ora usah ngomong dadapan kok. Kene hati-hati kene. Ngopo? Wilujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, nek Apa? omong sing ati-ati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Ya, iya, Sing isine trae dalang. Mas Kangko iki Traing kusuma rembesing madu entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. artinya Kereta malam jugi-jagi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten ngomongane aku tak pangandikan kali Pak Kangko. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Derek tepung Cah Bagus. Nggih. Iki pancen anu nuwun sewu. Pancen oke dagelan ding do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Asmamu sapa lagi pisan iki to melu aku. Nembe sepindah kepada jenengan masyaallah kados ngipi kula Pak. Kok iso kaya ngimpi? Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan tesih teng bangku SMA kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyaine jan bagus. Lah nggih. Wibawa jenengan niku lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyaine wibawa. Kuwi nek dadi dalang ning dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten. Mengisi kekosongan kok ya to. Sapa jenengmu Le? Coba Gus. Meri. Oh, Meri. Jenengan ngertos Meri niku napa? Meri anak bebek. Leres. Iya. Meri niku anak bebek ning Meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. M Menungso. E Eling. R Rama. Ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah ya, mergo surga di telapak kaki ibu. Terus mula Meri Anakan bebek. mula pas kula buat beto rencang TB. TB ki artinya apa? Telek bebek. Weh, Pas. Dadi layak raine kaya letong. Heeh bener. keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung niku luwes iku ora kaya nek gawe jeneng kewan. Bener, Oh, Pak. iya. Contohnya kados niki Meri. Meri. Kalau TB telek bebek, enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning Deni. kondange Percil. Lucy Brahman. Ya, kewan meneh. Mbah Narto Gudel. Ranto Gudel. Nggih, Solo. Mbah Ranto Gudel. Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwijo Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Loh, apik. B. Apik niku pripun? Iya. Saya, Pak. Luwes Mas.
Iya apik. Ngoten lho. Ki kangko tekek. Dalange sapa to, Be? Kanggo tekek baru cepet kondang Mas ngoten niku. Omonganmu sing ora-ora. Lho sing dalu alhamdulillah Mas. Iya. Saged panggih wonten Desa Mbulu Pasar, Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan buat Jawa Timur. Luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepundhen-pepundhen yang luar biasa. Pasar Muji Mas, doangu mboten kepala. Sekjen Golkar, Pak Hadi Setiawan, bapake seniman Kediri Mas. Sapa? Pak Hadi Setiawan. Oh, nggih, aku wis kenal wis suwe kok. Saestu nek ditangisi Pak niki nyuwun wayangan. Oh, kono wayangan. Lho, sing dilalah niku lho Mas. Gene panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tahu wayangan. Oh, ngendi to? Bu nyuwun sewu, Bulu Pasar niki sering wayangan mboten Pak Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing nganggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar, bersih desa, dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaane B, sing nanggap sapa? Rakyate kon urunan. Sampean kok bingung sih. Ora apa-apa, semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ya ana senenge ana susahe Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah nggih to Mas. Betul. Ngono. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji, warga masyarakat Bulu Pasar. Lah susahe bingung golek nggon nguyuh. Lha kok iso? Lapangan sakmene arep nguyuh ning diramene ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Ngapa? Mayang nguyuh ning goreng guri trek iki suarane masalah ngageti wong Mas. Mayang bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku pas liwat ki sapa nyelak-nyeluk kok. Lah pancen ning lapangan nyados saka kamar mandi kok. Kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Buduwi lho. Buduwi ku ya ampun piye. Pipise kaya wong nyigar keramik piye. Begitu mek tekel cecet terus diangkat. Alah kowe ra ro kowe ngonangi mayang karo Buduwi. Aku lho Mas Kanggo. Apa? B ngonangi buke iki lho. Burini. Burini. Nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepo Burini ya. Tak tuke buri. Warunge pojokan kok langsung piok. Ora iku jane ngendhok apa pipis. Warung mangamu. Mboten niki namung Gojek. Luar biasa dalu menika Mas. Iya. Mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikatuk berkah barokah, pikatuk rejeki ingkang kathah duwite lancar amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus Mas. Apal. Kiai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari 2 dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 624. Waduh, kamu rondone apa men? Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk Tepang kali Pak Agus. Saking raketmu. Raket. Jadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampeyan ra oleh ngono Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho. Ngawur ae. Ning kene iki rondo aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa kowe nek ora tresno kek bali desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa. Kami tuwa Kamu sing ora-ora. Wong sabar umure dawa. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Amin. Ngono. Amin. Parian. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parian lho mau. Kula ki saged. Heeh, kowe iso? Saged. Gage parian sing apik. Numpak
dokar nggawa cengkeh. Heeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Kae. Ngono. Pentol korek ya. Mangger-yen. Apa? Jenengan mau parikane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah Piyai Bulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek pasar muji kok. Nyuwun sewu, ngaten niki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Ya ora enak. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan iki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung dasare? Lho, nyuwun sewu saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Kok iso? Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat. Malaikat kok iso ngeprok Slero donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya, malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono nek kon biasa. Ah iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah amin Allahumma. Amin. Dongane niku ngaten niku. To the point. Langsung to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi Pak Hadi menika adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten anu Pak peribahasa. Berbahasa mengatakan Dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tomo. Oh salah kok. Tatahi Dalang iki piye dalang? Yo saya pasar besi tuh isin aku. Isin. Pak, dalang kondang kok. Bapak pendidikan kok Bung Tomo buku apa lho? Aku sak jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Iya. Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek mboten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah sampean iki kakek Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tomo. Kakek neng dadapan lho mare. Ngoten Ki Hajar Dewantara. Ya, apa yang dibicarakan? Pernah berkata, ing ngarsa sung tulodo. Ing madya? Ing madya mangun karsa. Tutpuri Handayani. Iya, bener. Sing ngarep kuwi menehi contoh. Sing tengah kuwi menehi semangat. Sing mburi menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Ki Hajar Dewantara. Rungokno kupingmu. Rungokno, Bek. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo. Terus ing madya mangun karsa. Terus terakhir tutwuri handayani. Sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu Mas, kula niki bantah sekedhik. Loh, nyapa bebantah? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Saat ini tahunnya 2020 lho Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. Sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutwuri golek rai. Aduh. Nggih napa leres Pak Bu? Aduh. Sampeyan iki pripun to, Mas? Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. Orang rusak ini menjumbukan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Tanggung jawab lho. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. Kudu nganggo nih. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, murid harus menjawab. Berarti bener ya. Bener. Kediri kutane sing dadi bukti lan nyatane. Nek tak takoni ra iso jawab. Tapuk dalange. Aku ora melu apa-apa. Kula jenengan tapuk. Kudune tanggung jawab lho. Ing ngarsa
numpuk bondo. Ah. Wong sing panggonane ning ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora. Ora sadadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kruwayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh, B, Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe. Nyuwun sewu nggih Mas. Ah, belano aku le, Ri. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungokno kuping. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane abot. Sanggane. Tanggung jawabnya gede. Lah yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Paling abot. nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B, Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 juta. Nggih napa mboten? Kok plonga-plongo takoni kok. Duh, Pak Kako iki piye to? Pak Kako Taiwangi, Pak. Ewangono Ri. Dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayangi lakoni Semar Bangun Kayangan, iki lho sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir Apa jenenge sanggit garapan. Iso. Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. iso napa mboten? Ya iso. Ya ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? Meri ya. Sumari. Aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Karo Dik. masamu yoga turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sinden samene bisu? Pak B, Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten? Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Enggak. Lah nek kono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk. Numpuk bondo. Ah ngono wae lho kok ket mau brengkel-yelan. Alah dalang karo dagelan iki ora rugi. apa-apa. Meri Tinimbang sampean bayaran 300. Yo. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan Mangan kanca. kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone Jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing ngerti? Terus mboten. Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karep? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ketoke apik ning kula duwe pamrih, sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Oh iya. Iku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku kudune ikhlas. Sing terakhir Tut Wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, kowe calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa. Iki milahku tenan. Heeh. Matur suwun Mas. Mangke kepanggih calon liya neh, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana tetembungan ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebol omongane bener Mas. Wah, yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah, mulane nyuwun sewu. Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit Keliling. Ya, keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. Betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi Darmo Pak. Darmo. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya. Iku pun gadah takdir.
Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malangsangkan paraning bumadi kiblat 4 5 Pancer. Pandhawa pancer. Jangkrik iki aku dalang wis suwe lho, Le. Lah iki Tongamu no, kiblat 4 5 pancer. pancer niki Pandhawa, Indonesia Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan banter salah. Peh aku nek bener itu bengi iki. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngunduh. tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirna. sirah ngelu. Wah sampeyan jamak kasepuan ndeledek kabeh to Pak sampeyan iki. Be. Rene odile tak griajing. Asu. Suwi-suwi kok. Sabar bos, sabar inna wa ma'asobirin. Iki ancen bocah anu ora iso dikalah. Tutungno omahmu tanggung jawab, Be. Wah, ngertos nggih. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Alah bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Tak bocahmu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, ya pasal kuwi sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Dia jenengan niku dalang lho, dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Ya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah kesuwen ning kowe. Ngene urip ki iso obah. Kleru Pak, nek jenengan pengin ngerti urip ngaji, ngate ngaji mboten? Nate. Alibata ana pira? Alibata ana 30. Loh. Ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alibata ana pira? 30. Telu. Loh, kok iso 3? Alibata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik. Oh, berarti alibata tok to. Paham mboten? Sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah a, alif kasro i, alif doma u. Unine. A I U nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A U I A U I. Ra tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to sampe? Alif fathah A, alif kasro I, alif doma u. Nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plong-plongo Mesti pinter tentang huruf hijaiyah to, Be? lagi UI wis uyu. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasro. Alif fathah, alif kasro, I. alif doma, U. wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet ngono. Catet to, Pak. Goban Sampeyan goro-goro. tekane Yo. bes kapan kerisan tapi lho. Isin dah. nang karo pasar muji ya. Dalang mbok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah kemeruh sampean iki. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. tegese babibu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikrok loro dilawah. Berarti urip iki saka bak fatkah, Bak kasrobi, bak domah, bu, babi, bu, bapak, rabi, ibu. Oh, lah urutane wong urip piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Amene jane ngomong apa ta ketol jane iki? Kok ngomong apa iki? Blas. Enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Artine Tak titu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. dadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Dirungokne tenan. Ya ampun. wong urip wajibe golek Kebajikan. Lah, Fastabiqul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari kebajikan.
Wah, sampean tajak ngomong agama plongo. Loh, sampean kenyek Pak Kangko iki wah turunane sesepuh yang luar biasa lho. Omong ngono ri. Nggih dalang kondang pencipta lagu kondang. Kiai, Ustad, penceramah. Kok sampean nyek plongo? Aja kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya saurane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Lho, ora iso jangan dipangan kiri. Tetep adoh. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya. Terus karemu piye? Terus mesti nyuwun sewu lho Pak ngaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Napa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki, UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Oh iya. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lak ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anake ya sukses. Jenengan kali kula padha. Pak kula niku lek tirakat niku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit taun 2015 nganti saiki rong metu Mas. Mas, tenan Mas. Pon bapakmu wis ora ono lho. Bapakmu wis mati clok-clok. Lho ki mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblok lho iki. Ora telepon aku. Ora telepon piyang mboro ki anak lek wong tuwa wis sedo. Ki dikunjungi utawa didongakne, dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Kowe tau apa? Ziarah ning makane wong tuamu. Empun to. Hah? Tahu piye? Ngapa? Malah tahu kleru lho Pak. Sini wong. Kleru piye to, Ri? Lah niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Sandirono. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok dianggep Pakku. Pakmu lak gundul to. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene? Kamangka iki kuburane Siti. Goblok. Ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti. Gose teko goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning Pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo ning jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan ora ngerti jadwale lho kok kelana goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti pernah apane? Gendakane Mas. Kadongan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendaan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunahe anu Nabi Muhammad lak nggih malam Jumat to. Malam semua. Nggih. Umume masyarakat. Robik Bini Bali Wiladaya warakamu maka marobaya di Sohiro. Sesuk alon-alon aku ben krungu. Lapa? Robik Bini Bali Wiladaya warhamuma kamarobaya di Sohiro. Kuwi dongane anaknya wong tuwa clok-clok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kemis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampean Kok iso lho? Dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya ngono. Aku iki estenyel masamu. Loh, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Kowe tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapo yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo Pakku. Yo. Oh, ngerti aku. Gundul. Ngap tuh. Oh iya kecelek Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono diganti Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, nyapa? Malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gembura, ngono kuwi. Wong mati kok dadapan omong. Kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Ha nggih. Abahku seneng-seneng nderek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Luar biasa, Ri. Alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoke agar ora iso kerasan pi aku jote saulan nak gelem metu tak pecat. Wis sing murah karo aku lah. Ya. Wah. Niki teruse wonten pamundhut. Wonten pamundhut. Saking menjerani Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Lah iki. Umum musike urung muni diaturke sik. Terutama
untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Ah, ki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go mrono. Amin, amin. Sarmuji Pak Sekjen. Mohon izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Karo kowe to kae nang Madiun? Mboten, Pak. Kalih kanca kula. Oh, harus lintu ya. Lali aku. Niki sinten? Ora katakong. Ah, mawon. Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Ah ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Kangko kok ono sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Heeh. Aja kaya anake TB. Anake TB piye? Anak lagi telu SMP kok wis meteng. Iya lah. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya telu SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok itu. Saya apa? Berita. Masuk nih, masuk ri, masuk. Sinten iki? Mbak Niken mulai Mbak Ah Niken, ayo kan. Ora katakong. Ah, gen ora kedawa-dawa. Sing penting kutute manggung diaturke. Ah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Ah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Heeh, ora 3 juta. Ha iki nggo kas duwe Jolaras Indonesia. Gosek to sampeyan iki kon kok ra iso. Ngapa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya didup. Jiro lupat mo 6 tu 8 songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Ora kena. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Heeh, ya. Dadi paling bagi songo kan 300-an. Ah. Pak Sarmuji kirang 700 kersane Cangkem. dine. Malah ngemis. Wis dikae kok ngemis. Boten Pak, boten Pak. Ben mawon Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disyukuri Nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Adi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung. Mas. Iso. Monggo ndek niken. Iya. Jemeneng Pak, jemeneng. Ora usah lenggawe sik, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Mbulu Pasar. Luar biasa. Luar biasa. Sehat, Duk, dan sehat. Sehat, Nduk. Kempule gok. Meneh gok. Meneh gok. Ya. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek di anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Heeh. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan? Betul. Sing penting karir yang tinggi wong nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkleti Pak Nyon sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Nah, Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak kei hadiah. apa to? Ngono yo ben pilih-pilihane Ora, ora. dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gendir. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ada? Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus Den. Lara wae suarane kaya ngono ndak nek waras. Nah, iya.
Mangga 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 BTB. Tak kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kuwi. Mbok ngematke suarane niken. Nggih kula niki ngrasani deniken. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan swara pedhit niku iya. apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya takon karo bocahe takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong Ojo, sekarang. anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene gelas. Embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kas. gedeg padha wae tuku obat ning apotek. Terus Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat, Pak. Oh, syarat. Ya, anggrek durungane tenan. Kesarana. Iya. Ya terus, Nduk kan. Nah. Midangat kang Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Nah wis tak wenek Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nah, gitu sing adil. Ya wis tak kene aku sebagai jembatani Pak. menyalurkan. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Wih, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to. Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nek tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Binjing, Pak nggih. Alah. Oh, Iya ndak kan terus. Ya. Pramitra kang Mulya nalaya
Manut aku nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Ya. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTP ya jarine minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi wenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Syukur. Ayo Pak, diumpani terus ke ITB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Heeh. Ya. Nano. Ya, Nduk. Wangi ialah bebagotan manggung jalur Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane nek Ken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dheke kondang iki ora mergo dalang kangkong iki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Terus disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang wis rasa ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Butuwi. Mangga Butuwi, ayo. Sing bareng ngempit aku, ayo. Ya. Ya. Kon dhuwur Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek Sinden Idol rung Macam enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane ngono akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Oh, Cangkemmu. Kiai bagus e ngono betul. Miner ke Bu? Yuk. Ya. Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Bi. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang, ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan, lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lon kon pipi lek enek andeng-andenge ta? Nggih. Saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Iya, Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Kuliah Gelaran apa? Gelaran apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu
Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ya, iki. Pakan. Ya. Pakan kan pakan nono Han kan pakan pakanono ngono Nduk. pakanono Pancen yo jek prawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Jajar Urung kelino makani manuk. Ora apa-apa. Heeh. Nek sik wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh iya. Lah iya. Ya Nduk. Ya, terusno. manuk kuwi Bapak nganggo mandek. Ayo sebelahe. Geser. Iya. Luar biasa iki yo. Apa primadonane dhewe Solaras Indonesia. Nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Blora Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho. Dadi Oh. wis doboli wingi. Pak iya sekermu kena nduk kete. Padahal cewili lho. Kita lek cek cilik ngono ya. Nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Tesih prawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho ketok. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Bedane? Ada cekelem. Nyapa ngono Ora kuat belas. kabeh ngomongamu sing ora-ora. Buri. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. witing klapa Yo sambung sebelahe. Sambung wancit ya lu yuk. Kudu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi mayang kuwi wis duwe bojo. Lah wiwik ki statuse
rondo. Sing arep mok pakane kami tuwa mo ya kuwi. Kami tuwa sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa kae sapa? Ora. Nek mulai legen diaturi tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriku nggih tahlil kan mboten apa-apa. Iso nggih tahlil. Oh iya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kayak balai desa, kayak nggon yoga wentek kok. Walah, lho iki sindian tambul. Wah. Alah. Keparat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Lah iya. Yo, dientekne Wi. Ayo Wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Wi. Sita ora? Sita. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban ya. Duh lae wong bagus yen tan weruh sepi Ngaturi tindake panjenengane Bapak Sarmuji. Ha, Mas Ebe. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung. Monggo Bapak kepareng menyapa warga masyarakat sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Mbulu Pasar Bapak. Nggih, dumateng sederek Kediri khususipun Kecamatan Pagu. Nggih. Langkung khusus malih Desa Mbulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwi Jokongko. Napa tugas kula niki? Lah, napa teng nek sampun munggah panggung menika nembang, Pak. Nah. Anu Mas nyuwun sewu. Ngapa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep, Mas. Terus ora jangkep. Mboten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Monggo Pak Hadi. Monggo, Cak Hadi. Tindak mriki. Kula rencane para tamu pengentosi Pak Hadi caturan tindak mriki Pak Hadi. Komplit. Piyanto nek budaya niki minggah panggung wayang damel blangkon. Blangkon. Artine gamblangke lelakon. Sing kurang namung jari Pak. Blangkon sing apa ki mau atine? Gamblangke lelakon. Uga diarani iket. Iket. Iket tegese? Iket niku tegese iki lho. Ngraketke paseduluran. Iya. Ngraketke silaturahmi. Pancene Cak TB powintal. Alah Pak nek lunas nggih ngaten niki lho Pak. Lancar. Saestu, Cak. Saestu. Monggo. Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih kalau beliaunya lho Cak TB. Nggih. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Napa nggih? Nggih, Pak. Langganan kowe sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadangi panjenengan ngapunten lali kula kali jenengan. Nggih, Pak, kali kula.
Dale terus sing kaping kalih teng Lamong. Lamong Kolongi. Terus sing kaping teng mriki. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih Pak. Lah niku sing kula heran Pak Dalang. Ya. Setiap ketemu pasangannya kok beda namung sing pancet namung setunggal. Napa niku? Pancet gundul. Ngaten iki lho Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten Pak? Pun kathah. Oh nggih nggih. Penanggap Pokoke kenalan lama. Iya. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh kula nderek mawon Cak Hadi kalian menjane Bapak Haji. Kula maca patanon nggih. Maca pajab. Nggih. Mohon nggih. Monggo. Monggo Pak. Napa Pak? Maca patipun napa Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Wah, nggih. Yo. Pendemen wayang monggo. Dimate. Enggak. Dedalane guna lawan sekti kudu andap asor wani ngalah luhur wekasane tinung kula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur. Mbak bilih wonten warga Pagun apa desa mriki ingkang saged bedhek. Monggo sing Sing datang. saged niku jawab tembang napa? angsal hadiah. Bang apa Bi? Oh niku monggo. Sampun ngajeng monggo. Oh, bapake nggih. Monggo Banang. Banang mriki Banang. Napa dandang gula napa? Nggih. Sinom napa ayo piye napa? Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken menjadi Bu Haji Samuji menika tembang napa? Monggo mriki Mbak. Nggih. Adepe mriko Banang. Nggih. Tinggali. Napa Mbah? Napa niku tembang napa Mbah? Tembange napa niku, Mbah? Nami tembangipun napa, Mbah? Nek tembange nggih kula maca pat. Nggih. Naminipun. Pun ingkang dipun karepaken. Judule. Mecopat kan kathah termasuk tembange napa ngaten Mbah? Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa anggara ngorong. pucung. Ojo. Pucung. Laras mboten Pak Ji? Panjenengan kang saged semrok. Salah. Salah durasipun. Salah? Nggih. Wonten sing saged monggo. Niki. Mijil. Mijil. Niki. Monggo. Kula paringi niki. Oh alah tukang son. Alah. Umbene melu wayangan. Mboten werjine to, Pak. Mboten tembangipun Mbah. Pangapunten ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. Oh, nggih. Wes alhamdulillah. Nggih Mbah, matur sembah nuwun. Wah, Tetap dapat rezeki alhamdulillah. Dalem Pak Ji. Niku wau. Nggih. Rumiyin bapak kula menawi pitutur kalih kula nggih ngaten niku. Oh, ngaten. Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti. Nggih. Kudu Antap asor. Nggih. Wani ngalah luhur wekasane. luhur wekasane. Lebih baik mengalah. Betul. Tinung kula yen dipun dukani nek didukani Kendel. Nggih. Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. Nggih. Niku menawi tiang alit. Nggo. Pitutur kangge tiang ageng nggih wonten. Napa niku Pak Ji? pun Pak. Kinten-kinten wonten mengke sinten ingkang saged nebak niku Nggih. tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke. Siap, ya. Siap nggih. Siap. Ayo perhatikan. Ana pacapanipun Adi Guna
Adigang Adigung. Yang berani maju langsung maju gak apa-apa satu orang yo. Siapa? Oh niki. Pak niki lho, Pak. Pak niki. Pan Adigang. Mriki riyen, Pak. Idang Adigung Panesti. Adi guna ula iku telu pisan mati sampya. Ah niki tembange jenisnya napa, Mbah? Jenisnya napa teman? Gambo. Leres kalau variasi ya. Pasar Muji, Pak Sarjito Subangun. Nggih. Cair. Wis seneng bojone gua asok mekar sesuk. Niku wau tembang kagem tiang ingkang gadah pangkat. Sedikit kemawon. Gadah derajat. Oh nggih. Gadah keagungan, boten angsal adigang Adigung Adiguna. Ya. Niku wardine tembang dadi panjenengan iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Badhe mangga badhe niku sing niku lho Pak. Tor monitor ketua anggota malam aku Pak. Lagu saiki. Padi ora iso. Ketua niku lho Pak. Kula boten saged nembang, nggih boten saged napa namine nyanyi. Terus kula nyuwun lagu mawon. Oh, ngaten. Nyuwun tembung mawon. Tembang napa? Nggih. Kangge masyarakat sedaya kemawon Bulu Pasar sing sregep nyambut gawe Perahu Layar. Perahu Layar. Semua sinden berdiri nyanyi sareng-sareng nggih, Pak. Berjoget bareng-bareng, bergembira bersama untuk pelestarian budaya ya. Pinter Pak Dalang ben nyaweri wakek kabeh. Ayo mangga. Monggo Ibu-ibu. Mbak Nggih, Cepte. monggo ibu-ibu sedaya diaturi jumeneng. Yuk. Amin. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya wadene. Mangke wonten kakiranganipun wonten wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Nggih, wilujeng dalu bucangik saha Mbak Yulimbuk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun Sesideman, angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11, nggih, Njoho Sumberjo Utara SLG. Atas nama Trisno Suryo Widodo. Nggih. Siap. Ugi menika tasih wonten Mas TB. Monggo. Nah, iki saka penggemar lawas. Saka Kediri ya kuwi KPK, Pare Kediri. Ngerti KPK ra? Napa niku Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Ada KPK. Nggih. Mriko Mas Tulkiyem, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyunelagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Yuga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, saka Mbak Tia Murti yuga nyuwun lagon Sesideman. Oh nggih. Uga titip cintaku. Ya. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor, kepara rawuh rene. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya. Sambung nduk niken Salindri Mas TB karo Cak Meri. Siap Pak Kangko. Wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Ya, Kusuma Wijaya bajing loncat. Getok ya Pak. Getok rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa nduk? Cahayu. Getok. Oh getok. Ya. Rock and roll wani? Ya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya? Iya kuat. Telaknya aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana? Tenggorok. Kita di bawah saja karena Oke. di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati dong. Saya kulina di bawah. Besok langsung kemana nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun langsung Ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi Pak. Masya Allah. Kula nggih nderekne Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Derek melu nih. Saya kira melok aku, terus aku kaget. Getok ya Mbak Niken? Ya, kamu siapa sih? Meri. Beri Meri anak bebek. Kamu rumahnya mana?
Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Mau malah harus diarani koyo Pak Igit. Toh, mirip Tapi pasaran. Versi muda. Ya. Ora. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nembak Git. Nang Git iku Git. Bagus sih we Git. Gus Idam. Gede dek ya, hati-hati ya, dicoto suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Oke. Iya. Aman? Aman. Oke. Kalau enak kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Full gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya Le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange Le, coba Gus. Nat ora pas lo kibonmu karo bapak. Ora pas. Sore-sore ayo konco moto ngantuk ikut tambane apa geduk nduk asale saka telan yen rapet nduk hatiku rada gelap Yang kedua, kalau kata geduk asale saka telan moto ngantuk kuwi tambane apa Allah geduk asale saka telan yen rapet hatiku hati gelap
Salindri. Aman ya, aman ya. Aman. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane Tidak ada masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesional. Masya Allah. Buang rasa sakit. Dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki los ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku neng ngisor ki rada masuk angin geris. Barek munggah panggung ngadep tebak ning isor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Kali ki dhewe bungah, Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. Ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Seni itu mahal. Oh, seni. Iya, Itu mahal. iya. Es. Opo neh? Dagelane ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamar dikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Gerajakan Banyuwangi. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada ini? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, bingung. Sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu disien men. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, ayo. Luar Bapak biasa. tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ya? Ya pakai Iya. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lek omong ya alon-alon ngono kuwi. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Kudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu loh apa? Kok disusul ada dularku wae. Begini Pak. Wala Sanju Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngatu kasih Sanju. Ngatu kasih. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat Rene. Kon ngadeg kok kon malah Rene. Ora. Wis ning kono ae ya, Ji ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene Banyuwangi tak dedekne tumbal. Iya bener ya, Es. Ning Alas Purwo Duk Sinong, heeh. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek amu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Satu lagi. Oke, lagunya apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya toh, Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya. Heeh, anakku Adika sing ngefan karo Niken Salindri. Kira Akbar Niken lho. Tak kangkoe buka owo. Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora toh? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT
SMK PGRI wonten ing Nganjuk. Tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. Jaranan. Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kok tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Nah iki lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho kucing mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro sing wedok loro sampeyan butuh to lek dijak omong kok. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Aku kekurangan delok to iki lho. kurang rambut. Ora ono keluwian. Sampeyan sakit to? Ngene ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV ke kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo, Lek. Semarem. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon wayang wong. Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong JI barang iso mlebu ning wayang kok. Nggih. Niku bakule iso. Pekat. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Bi. Siap, Pak. Meski kudu eling sajroning urip. Kudu eling ojo dibumbung eling penting urine ajane sing mesti bakal tuwa.